ijo royo-royo. Uriplah sawijining landak cilik jenenge Lando. Lando iku seneng nulungi, ramah karo sapa wae, nanging awake cilik lan alus, gawe dheweke karep diremehake. Nanging ing alas kuwi uga ana serigala cilik jenenge Goro. Sing seneng ngapusi lan goleki keuntungan pribadi. Goro kerep ngapusi kewan liyane supaya bisa mangan luwih dhisik utawa entuk panganan luwih akeh. Lho, Lando, kowe oleh ketemu, aku keluwen banget. Kowe sing duwe wowoan sing kok goleki ana bukit. Aku pancen nemu sawetara wowoan. Goro, nanging iki kanggo simpenanku 3 dina. Aku ora bisa menehi kabeh. Aduh, pancen kula banget. Aku bisa mati yen ora diparingi panganan saiki. Kowe kok tega, Lando? Lando rumangsa ora enak ati. Dheweke nulungi Goro lan maringi wowohane kabeh. Nanging sakwise Goro wareg, dheweke malah gleleng. Goro, kowe janji ora bakal ngapusi aku maneh yo. Janji. Kowe kuwi gampang diapusi, Lando. Aku mau butuh pangananmu. Saiki minggir. Lando sedih lan rumangsa dianati. Dheweke banjur lunga karo ati sedih. Nanging tekade dadi luwih kuat. Dheweke ngerti kebaikan kudu diiringi kawicaksanaan. Sakwise sawetara dina, Goro kejiret jebakan manuk sing disetel dening manuk gagak. Dheweke jeret-jeret njaluk tulung, nanging ora ana sing gelem nulungi. Tulung, aku kejiret. Wah, tulungan aku. Ora let suwe, Lando teko. Dheweke deleng Goro sing lagi cilaka. Sanajan wis dianati, Lando isih duwe ati ulas. Aku nulungi kowe dudu mergo kowe pantes nempo. Tapi aku ora pengen dadi kaya kowe, Goro. Aku tetep arep dadi apik. Lando nyoplok jebakan kuwi alon-alon. Goro kaget lan isin banget. Dheweke banjur lungguh lan ngucap matur nuwun. Lando, aku nyesel. Aku wis salah. Kowe pancen luwih kuat amarga kowe apik lan wani ngapura.